soflene malih iki. Mulane kok madhep kene kriyip. Sebentar. Nggih, mboten napa-napa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan teknis. Sik, disiget sik. Lagi softlane maintenance. Heeh. Itu mlebu. Malih. Softlane iso malih iki kepiye ya? Mbok dibenake lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softlane aku kuwi. Kula tingali sampean ketinggal sedih. Gus. Ya. Momongan kula pendho niku sing kula anggap jiwane luhur niku sampean. Nadyan wiwit kuncung ngantos gelung nampa pacoban, nyatane sing sabar dhewe ya Ndika Ndara Puntadewa. Wong sabar niku tegese pinter maper marang kanepson, jiwanipun tansah linambaran rasa syukur. Wong sing pinter syukur niku tegese tansah ngaturake panuwun mring pangeran. Lila legawa nampi napa kemawon lelampahan ingkang sinandang. Dados tiyang ingkang gesangipun linambaran rasa syukur tartemtu sembada nyipataken rasa susah lan gelo. Anane amung marem lan tentrem nampa kanyatan adiling kodrat. Kiai Badranaya pancen bener lan kepara nyata kabeh kang dadi dawuhmu Kakang. Waleh-waleh apa Kakang? Atiku rinidu dening wayangan. Pangangen-angenku ora bisa wening. Ora liya saksidane Kanjeng Rama Prabu Pandhudewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening Jawata. Kakang Semar, nadyanto nalika iku aku maksih timur parandene wewayangan kang mengkono mau ora bisa ilang saka cipta pangangen-angenku. Luweh-luweh maneh lamun to sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening Jawata banjur sineksa kacemplungake ing paksiksan neraka Yomani ya ing Yomani loka. Aku tinitah dadi putrane kakung. Mongko pangudane Kanjeng Rama Prabu anak Anung Anindita bocah lanang kang mursid biswa mikul dhuwur mendem jeru. Ora liya ya mung kudu aku kang bisa niwargake Kanjeng Rama Prabu dalah Kanjeng Ibu. Nanging kadiparan ingkang tak tempuh ternyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad merga saka dosa ingkang sinandang dening Rama Prabu. Mula Kakang Semar ora ketang amung seklimah aku eneh ana katrangan supaya bisa dadi pamacut laksitaning laku kang bakal ndak tindakake Kakang Semar Badranaya. Nggih. Ngaten nggih sinuwun. Sing jeneng wong urip niku nadyan uripe wonten saklebeting kodrat menungsa tasih dipun menangaken budidaya. Namung sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu miwah teng Ibu Dewi Madrim kala wau nyata dados piranti ngenepi sambutanipun dumawahing karma pala ingkang kedah kelampahan. Pinten-pinten kalpatan ingkang katindakaken dening menungsa menika kedah wonten unduh-unduhane sapa nandur bakal ngunduh ngaten nika. Kula tak dongeng kula wiwiti saking nalika ingkang Rama mbebedhak dumadakan kalepatanipun ingkang Rama nalika semanten jemparing kidang. Mongko kidang kala wau nedeng kacumbana kalian kidang estri. Ingkang Rama boten grahita lamun kidang kala wau panjalmanipun Pendhita Linangkung ingkang winastan Begawan Ki Mindama.
Banter banget lampahing panah. Ngenani kidang ingkang nedeng saresmi kala wau badar sejatine wujud kumaranipun ngendika dhateng Prabu Pandhu. Prabu Pandhu, mara gatekna kandhaku aku ora ngluputake nggonmu mateni menjanganing kesusuning tumindakmu nggonmu nuntun marang tindak daksya kuwi dununge klirumu. Ya kene kok kowe ora sranta nyeratekake sak rampunge nggonku salulut karo bojoku menjangan wadon. Mongko wong sing budine luhur lan ambek utama kuwi apa ana sing gelem nangsaya marang sato kewan kang lagi salulut. Awit wektu kang mengkono iku wektu kang banget nang semake tumrap sakabehing makhluk. Mekaten pangandikanipun Begawan Ki Mindama satemah ngupatani dhateng ingkang Rama. Samangsa ingkang Rama nindakaken saresmi kaliyan salah satunggiling garwa inggih mriku dununge ngantakanipun. Lan malihipun sinuwun nalika ingkang Rama mituruti panyuwanipun ingkang Ibu Dewi Madrim ingkang idam-idam kawuran kepengin nitih lembuhan dini, Bathara Guru boten maringaken awit badhe nyuda kawibawaning dewa nanging rehning Ndara Pandhu hamrung tekadipun dipun lilani kalian Bathara Guru. Nanging mawi pamundhut benjang sedanipun Rama kalian ingkang Ibu Dewi Madrim kedah siniksa cinemplungaken ing neraka jahanam sinuwun. Kagiatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana jagat dewa Bathara babar pisan aku ora nduga mono lamun to lelakone pait kaya mangkono Kakang. Inggih Ndara. Banjur sakwise Puntadewa mangerteni kahanan wong tuaku ingkang siniksa ing Candradimuka, apa sing kudu ndak tindakake Kakang Semar? Inggih. Nuwun sewu kula tak matur nggih. Atur kula niki lelandasan kalian sabdane utusaning Gusti ingkang pungkasan. Wong niku yen pun seda antarane sukma kaliyan raga niku pun pisah. Babagan kadonya niku kabeh dipun tinggal kejawi telung perkara. Siji amal utawi darmanipun nalika urip, angka kalih ilmu ingkang piguna tumraping bebrayan. Dene angka 3 niku dongane anak lanang sing soleh. Kula mboten mejang, kula mboten perlu tutur, kudune sampeyan iso nanggapi dhateng anturipun Semar sinuwun.
ing mangke nuju ari radite cemengan Srinata Ngamarta Prabu Puntadewa sumawana para kadang Pandhawa nenggih Raden Werkudara risang Harjuna miwah kembar kemanikan dahat denira manakung puja brata aning madyaning sanggar pamujan wis antuk Sabtu hari kalenggan mangke Semedi malah dihening meminta nugrahaning Bathara Luhuh. Apa to darunane mangkono? Labet para Pandhawa dahat mrihatosaken dhateng sedanipun Kanjeng Rama nenggih Prabu Pandhu Dewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Yekti kenceng tekate sang Pandhu putra tanadya juga rengginira sekung brata Semedi malah dihening yen to dereng antuk palimarmaning Jawata ing jawi pepak andher sanggiya para garwa miwah sentana ingkang samiya handherek pisungsung tata rakit sesaji ing pagelaran sanggiya para putra miwah tamtama lan punggawa Siyagara manti kaprajuritan jagi katentremaning praja tinindihan dening putra Narendra Ngamarta nenggih Raden Pancawala arep sidhem permanem sayekti tanana baneke walang alisik samirana datan lumampah gegodhongan datan obah ingkang kapiyarsa amung kekidunganing para brahmana miwah para wasupitri sewa sugata miwah para nimpuna kang samiya hanyang kuyung subrataning para Pandhawa Prateng titiwanci sang nata kepareng juga Radenira Semedi murwani bawa rasa imbal ganti kelawan para kadang dadya mangkono panglucitaning galih lamanta kababaring lisan
Tuan sembah niring ulun kapurba ring sang murbeng rat sahana nikang dan kanang sihing tasih mawe buka sawagung ring telahan yan kanang mamujwengo dahat katedo purbaning Hyang Mahawikan muga ambabarapa padhang marang sagung dumadi mengkota Dimas Werkudara Arjuna lan sira kembar wah ana dawuhmu apa mbarep kakangku wonten pangandika ingkang adhawuh Koko Prabu wonten pangandika ingkang adhawuh Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu Yayi Aunana Windanana aku saguh ora bakal udar saka Semedi lamun apa kang dadi niaturu sing Pandhawa mau durung aiden dening keparengi dewa ingkang akarya jagat Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Madukara menawi perlu dinten mangke kula ugi nderek sumusul wonten kayangan Junggring Saloka menawi saking keparenging Jawata marengaken kula badhe sumusul Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata kalian Kanjeng Ibu Dewi Madrim Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi saha jajar miwah bumertawu kinten kula sami kewala Yayi pun kakang nerdo nrimo ya kaya mangkono mau ing gegulang marang kalampipan sarta gegulang marang bebuden ngelingono pun kakang lan Siadi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa
persasat sarirane Kanjeng Rama Prabu Pandhu pribadi ingkang jumeneng ing Ngamarta iki raga 5 wujudipun Kakang Yayi Werkudara Dimas Janaka lan kembar. Aku minangka putrane Kanjeng Rama Prabu Pandhu dadi putraning Narendra kang wis kawentar kawicaksanane miwah pambeganipun Kakang lan Siadi sak bisa-bisa kudu bisa dadi teka palupi. Mula Yayi aja lali welingipun Kakang. Mungguh wong urip ing alam padang iku mung ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi kang bisa nyirep kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene anda kencana ingkang nyantosane mancat marang ing kasuwargan. Lan uga bebuden iku dadi kekuatan gedhe ingkang kudu dijaga kasantosane. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kelanggengan. Lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng kang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal ambabar suka tresna marang sak pepadane urip. Merga kanthi bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung ingkang bakal bisa woh daya kawibawan mula kang saka iku Yayi. Rehne Siadiwa semanteng lan maligi tunggal tekadmu kelawan pun Kakang. Uga ora bakal kendhat mung tansah budidaya meminta marang panguwasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim tumuli diyapura sakat taing dosa lan keluputane tumuli kapapanake manjing ing swarga langgeng. Kang mangkono pun Kakang lan Siadi wis jeneng ora kainan pinutrakake dening Kanjeng Rama Yayi. Wah yo muga-muga dewa sing gawe jagat iki ngudane apa kang dadi lekasmu sasedulur. Sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesongko Nalendra marwa sing sangkatriku mulung mangrembahing wadya kurada kura ora reka giri-giri Tidem saksana ing mangke kapraban sabda tamining Narendra Agung ing Amarta Prabu Puntadewa dados sakoling mangke tidem ing sanggar palanggatan dadya kagat kang mulat ana cahya ingkang sumorot saking wiyati dupi sirna kang cahya wenteh jauta sithik pangudal-udal Bathara Kaneka putra ya Sang Hyang Bathara Narada ajog saking wiyati dadya kaget kang sami mulat sumengkem hangus wapada.
Watapara asari tumonton ring Sang Dwija kadyoge warjiwa gagas ing tias tahat keoraning karyanira tanantuk samyong miat rengganing prabota kawula nuwun dereng sakwatawis dangu pangijawan tah pukulun ing sidik pangudal-udal kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Hyang Adi pukulun. Wah, brekencong Pak Pong Bu Boleng nangka basa kemrapyak mengkare betone kukerukak. Ulun tampa karya bombong tias ulun umpama ora liwat pangestu ulun tampanana kaki Puntadewa dahat kapundi saengga jejimat paripih mugi andayanana kasantosan durung sawetara suwe rawuhmu nrada kakekku basaku kadura. Iya ngger Werkudara ulun tampa karya bombong pangestu ulun tampanana ya Werkudara. Ndak pundi dadi suwiji dadya Jaya Aji Kawijayan semanten ugi pun Arjuna ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka pukulun sidik pangudal-udal. Iya Janaka wong bagus tulus ora kaya Janaka ya tak tampa pangestu ulun tampanana ya ngger Janaka. Dat kapundi saengga jejimat dayane tumrap gesang kula pukulun. Kula ngaturaken pangabekti pukulun. Ya kembar kemanian pangestu ulun tampanana ya. Kula pepundi saengga jimat pukulun. Ya jian pepak kabeh para kadang Pandhawa. Menawa ndadekake kaget ing tasira ulun ngejawantah jujuk ana ing sanggar palanggatan ing ri kalengganiku kaki Puntadewa. Nun inggih pukulun estunipun mekaten tumunten paringa dawuh menggah menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing negari Indraprastha. Ya iki ngene nggih. Waleh-waleh apa sejatine kejaba tuwi marang kawibawanira sakadang nggonira mengkoni negara Ngamarta. Nanging uga kegawa ing ri kalungguhan iki. Ulun nyangkul jejeban supaya matedhakake dawuhing Hyang Giripati ya Bathara Guru. Kinen matedhakake dawuh marang jeneng para kaki lamun ta
ulun kene nimbali marang jeneng kita Puntadewa munggah marang kayangan Jonggring Saloka bareng sak laku ulun dina iki uga mekaten kepareng paduka pukulun Gusti eneng wigati apa Janur Gunung Kadingaren pukulun Brara Guru nimbali Kakang Barep para kage ngendika Kagen Rada nuning nggih pukulun kepareng enggal paring dawuh menggah menapa dene pukulun Bathara Guru hanimbali kalian Koko Prabu. Lah iki ulun ki nek medharake ya yektine bakal dadi perkara. Nek ora medharake wong nyatane kedadeane kudu kaya mangkono. Ora sah ndadawi ringo-ringo. Mara kage Wedarna wigati napa Kakang Barep arep ditimbali ning kayangan. Yen arep diparingi ganjaran lelabuhan apa sing wis nate ditindakake marang Barep kakangku. Koso baline yen pancen arep nampa pidana dosa banjur dosa lupute apa dene ditimbali nyang kayangan. Werkudara Nggih. ngene ya Ger sejatine ulun iki ora sumurup ingkang sak nyatane mungguh apa wigatine dene Kaki Prabu Puntadewa katimbalan marak sowan menyang kayangan Suralaya. Merga ulun iki ya mung sak derma nampa dawuh Hyang Pramesti Adi Bathara Guru. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Wah lah aja grenang-greneng lho. Ulun iki ora nyumurupi tenan Werkudara. Monggo kowe mau kandha nek diwedharke bakal dadi perkara. Nek yen mbok wedharake kowe ya ewuh pengewuh. Saiki rasa nganggo ewuh werkewuh kage Wedarna Narada kakeku. Wis ulun kandhake ana ngarep mau. Yen ulun mung sak derma mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru supaya nimbali Rakanta Kaki Prabu Puntadewa. Lan ulun kuwi nadyanto dewa nanging wektu iki ibarate mung balang watu saumpamane. Disawat ngalor ya ngalor, ngetan ya ngetan, ngidul ya ngidul. Mangkono Werkudara. Yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe budal saka kayangan Jonggring Saloka, kowe dikongkon karo Kakek Guru supaya nimbali Barep kakangku nek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Lho, kose. Ah, urung-urung gak wis ngancam bocah iki ya. Jan kejem ora umum. Ngene ya, Ger. Kowe tak kandhani. Ya dikapak-kapakno ya ngene iki Bathara Narada dadi ewuh jroning rasa. Sak temene ulun mangerti marang kersane Adi Bathara Guru. Nanging ulun mboyakena blakakake marang jeneng kita. Mungguh perkara lan wigatine mboyakena diwedharake ana kene. Mengko Adi Guru pribadi kang medharake marang jeneng kita kabeh. Wedarna saiki perlune kabeh ben ngerti. Wah, bocah apa ta ya iki? Wah, jan ngoyak wae. Ya wis ngene, persajan wae. Kaki Puntadewa ditimbali amarga saka dosa kaluputane Kang Sinandang. Dosa lupute apa? Gage kandha. Dosa kalepatanipun Koko Prabu menapa pukulun rasa bingung. Wah, Gage Wedarna. Dosa lan lupute sepisan. Nggone Tarak Brata Amatiraga kena den arani manunggal cipta. Nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya gara-gara ana ing kayangan. Nganti gawe menceting woting ugal-agil rengating singating lembuhan dini kawah candra dimuka umup mawalian nganti daya panas sumrambah kayanganing para Jawata. Geger mapuyengan walik watu dewa dewi Hapsara Hapsari kena daya pangaribawane subratanira ingkang tuwuh saka mogane Kaki Puntadewa. Lan angka loro deksura patrape Kaki Puntadewa krana kumawani mapaki
drajating para Jawata. Kuwi Werkudara. Tandane apa? Madeg jumeneng Narendra, Nyakrawati mbau denda nanging boya mawi makutha. Lah iki lho. Boya mawi makutha malah ngagem kegelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung iku mung Bathara Darma lan uga para Wasupitri kang wis katarima pasubratane. Turta jiwane ya Brahmana kang setengah dewa, mongko kaki Prabu Puntadewa iku salah sawijining Narendra ingkang asipat satriya. Nanging kena ngopo? Banjur kaya mangkono tumindake. Biyen-biyen ki dawa apa? Nalika mbarep kakangku dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa sing nyekseni. Kena ngopo saiki ngunggih perkara? Tak kira kakek nrada mung golek-golek. Kowe mung golek salahe mbarep kakangku bloko wae. Awit wiwit tekamu mau aku wis ana rasa sujana bareng kowe dawuh yen to mbarep kakangku ditimbali menyang kayangan Junggring Saloka merga saka gedhene kaluputan. Mula yen pancen luput kena disiksa neraka ya mani. Neng nek wis genah perkarane gandeng mbarep kakangku mung digolek-goleke perkara. Wah, Werkudara sing ora trima. Aku tak takon yen to mbarep kakangku napa pidana apa sing dadi pidanane Saka wewenanging lan pangwasane Sang Hyang Giripati, pidanane ora ana liya kejaba mung kudu ngunduh wae penggawe kacemplungake ana ing paksiksan langgeng yaiku cinemplungake ing kawah Candradimukha tanpa beda kaya ramamu si Prabu Pandhu Dewanata. Lang-langing driya mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin. Wah, kowe kudu ngerti nrada akeku. Piye Werkudara? Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane mung siji. Barep kakangku ya Werkudara, Werkudara ya Janaka, Janaka ya kembar. Ora ana bedane aku kepengin ngerti wates-watese manungsa sing napa pidana kudu kacemplungake ana ing pasiksan neraka ya mani kuwi sing kepiye? Siji, mati kisas utawa mati sampurna. Mati kisas kuwi mati nesta kudu dilebokke ana ing pasiksan langgeng. Merga mati mengkono mau uga ora dadi keparenging sing gawe jagat. Cara-carane tetanduran kuwi sing ora mateng ning wite ya kuwi. Nanging ana panunggalane mati sampurna. Cara-carane tanduran kuwi wis mateng banjur bisa diundhuh. Kuwi sing bisa mati sampurna mulih marang mula-mulanira merga saka dosa kang sinandang dening Puntadewa, mula kudu dibanjut ana ing kayangan Junggring Saloka. Perkara paukumane Hyang Giripati kang bisa netepake Werkudara. Kowe mau kandha yen arep dicemplungke neraka ya mani. Wah, Werkudara sing ora trima. Sebabe ora trima? Aku wis kandha ning arep Pandhawa 5 kuwi jiwane siji. Mula gandeng Bathara Guru uga le nimbali mbarep kakangku mung kongkonan Bathara Narada. Mula dina iki mbarep kakangku ya diwakili. Wakile sapa? Aku boten namung paduka nanging Arjuna ugi sagah makili kula. Ugi kula penakula, ugi kula pun Sadewa. Kowe krungu dhewe. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar. Tegese jumenenge mbarep kakangku diwakili dulur lanang kuwi wis sah. Mula rasah dadak nganggo takon sing werna-werna. Wah, dina iki gage gawanen ning kayangan Ladenana ngarepe pukulun Bathara Guru. Ana apa apane Werkudara, Janaka lan kembar ingkang bakal tanggung perkarane. Wah, rasah dadak kesuwen. Para, ayo Pandhawa papat adepno marang guru kakekku.
brakencang. Pak pong bolong nangka basa kemroyak mong karepetane walah. Kowe iki kepiye Werkudara lah kok dadi kaya ngono? Sing arep nampa pakuman kuwi Puntadewa lah kok wae lah. Janaka karo kembar kowe ya sing makili. Wah, itu ya ngono kuwi nek ora entuk rasah munggah. Gandeng kuwi dikongkon karo Bathara Guru. Mongko ora kasil tegese kowe mengko bakal dilereni nggonmu dadi dewa. Ya aja ngono, kok terus ngono kowe iki. Wah, jan. Piye ngger Puntadewa? Lah kok perkara iki disagui dening adhimu Werkudara, Janaka lan kembar. Yayi Werkudara, Piye? rene wis cetha dawe pukulun Sang Hyang Bathara Narada. Lamun to ingkang nandhang luput iku pun Kakang, mula siadya aja melu-melu. Ora, yen perkarane genah kuwi wae urung karuan Werkudara. Nglilani gandeng perkarane ora cetha. Wah, tegese dewa mung arep golek-golek perkara. Mula dina iki barep kakangku aja nganti munggah menyang kayangan. Yen ana apa-apane tak sanggane wong papat. Aku Janaka karo kembar. Wah, bocah iki piye to kuwi? Uga mati kok diwakili iki kepiye kowe iki Werkudara? Yo ben. Mung kare entuk apa ora? Yen ora entuk ya wis kowe bali kono. Kowe sago tenan? Sago. Monggo yen ana pandangan apa-apa saka Bathara Guru tak adepane. Ya, mangsa bodho. Ulun mung saderma dadi kongkonan. Ngrawiting perkara mangsa borom. Lungiting budinira ana ngarepe Sang Hyang Pramesti Guru. Mengko yen ana apa-apa aja nganti nyempyok kelawan panjenengan ulun merga ulun ugi wis didhawuhake yen to sing nampa pidana kuwi mau Puntadewa. Nanging jatine Werkudara, Janaka lan kembar ingkang bakal makili. Yo, yen ana apa-apa tak sanggane dhewe. Laku panglamunan aja nganti kawis to ya ngger Werkudara, Janaka lan kembar. Ayo tak gendong le. Saking Pandhu nenggih kadang Pandhu sekawan. Bumiring Bathara Narada nadyan trinasa datan ana jalma ingkang uninga. Parandene titah kang mrojol saka sela-selaning garu nenggih Prameswari Ngamarta Sang Dewi Drupadi. Sawetawis dangu Sang Dewi Gendra midhanget pangandikane para Pandhawa saking sak jawining sanggar palanggatan. Dupi Waspana keketeking gati uninga lamun kadang Pandhawa sekawan wis binanjuting dewa. Iri Sang Dewi manjing sanggar palanggatan ngrungkepi padane Sang Nata Prabu Yudhistira. Sarwi nangis sesenggukan kawelas arsa agung karuna. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung salebeting. Kula labet kula cumantaka angengeti lampah ingkang gawat kados mekaten.
Menika parikedah kula munjuk atur sinuwun. Yayi Drupadi, ana apa Nimas? Nanging saderengipun keparenga paduka nampi atur kula. Bilih menika sanes satunggaling panacat namung mligi mujudaken kasetyaning garwa dhateng kakung sinuwun. Iya Yayi. Ora dadi baya mengapa Mara Gages Yadi matura. Sinuwun, sinuwun. Kula nuwun sewu. Kenging menapa sareng Yayi Werkudara, Yayi Janaka miwah Yayi kembar saestu minggah dhateng kahyangan badhe dados wakil sarira paduka. Sareng Dimas Werkudara Arjuna kembar sampun bidal paduka tansah kendelan kewala. Sinuwun. Hadeking paduka mangku negari bawat praja sak wewengkonipun menika yektos dipun sengkuyung dening para kadang paduka. Kawentaring jagat paduka menika narendra ingkang bebuten luhur linambaran Mahambekdarma. Menapa paduka mboten nenget menawi kaluhuran lan kawibawan paduka menika sinengkuyung dening Yayi Werkudara Janaka lan kembar. Ketang setyaning para kadang paduka ngantos sedaya sampun minangkani dawuhing dewa. Minangka saira paduka menawi mekaten luhuring budi paduka menika titising memanggih paduka menika tasih surem, tasih kawontening pangemaning kadang. Lajeng menapa ginanipun sugeng paduka mangkih nista pocapane Pandha dene mboten nuwuni prasetyanipun. Legeking penggalih yayah tinata king Ngalugara Pranajane ewahaya ing pambudi Sang Nata Agung negari Ngamarta lewunging galih amung sampirasta ing pepundhake mrasinani lamun ta Sang Nata Agung Prabu Yudhistira kemengan Badra Irawan. Badra rembulan Irawan mendung hangen danu ingkang hangalingi dadi peteng dedet hanglimputi jibek bebeking galih eling-eling Narendra ing Sabardana lila ing bondo lega ing pati datanate karengon miwah datanate duka Sang Prabu Yudhistira. Parandene dupi nampi aturira garwa kinasih putri Pancawarna Dewi Drupadi kaya jinait telenging Wardaya. Angucap mantra wikrama kabeta saka mes guling manah mekar sairane sak gunung pitung gunung ngebaki jagat. Ladalah bujleng iblis laknat padha jig-jigan. Wah, jebul kaya mengkene kang kudu tak sandhang. Garwanipun Kakang Yayi Drupadi umpama lumeng bumi kureping langit iki ana bojo ingkang ayune kaya kowe. Ya lair, ya batine, ya njaba, ya jerone. Genep papat ngono wae, bo kaya ngapa tentreming wong sak jagat. Wah, ya, rene aku wis ngunduh Dewa Agung Sang Dewa Meral. Iki wujude katresnanku marang garwaku sak sedulurku, uga marang nusa bangsaku lan rasa bektiku marang Kanjeng Rama Prabu. Coba kowe tak gembol. Aku tak takon karo sing nguwasani jagat iki wong ayu.
sang Gatotkaca yen mapakaraga suta teka pira Kresna muji sakti nira Dimas Antasena nggone awak dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran ngenteni timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha semedi maladining nganti jumangklungan kok durung padha timbul. Ya Dimas, para pepundhen anggone semedi kok suwe banget to Dimas. Kang, nalika semono aku sing didhawuhi karo bapak yen wektu iki para pepundhen nggone nindakake semedi ning sanggar pelanggatan iki yaktine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Mbah Kakung Pandhu karo Simbah Putri Madrim. Mangkono Dimas, heeh. Nanging kok suwe banget tumuli ora jugar semedine. Mbok sabar. Jenenge wong dedonga ki ya sing apik ya ngono kuwi. Ora kaya Kakang Antarja iki ana wong ibadah kok gur jengkel-jengkelit. Apa kuwi? Wis tada sing sabar, mbok menawa pancen durung entuk pitudos ka dewa sing baka awake dhewe ning kene tetep ngestokke dawuhe para pepundhen supaya njaga supaya rumeksa katentremaning negara Kang. Ya Dimas. Kagiatri sang kapirangu prianggul kinempit kempit besarat naning bawana iki apa to iki Mas? Iki apa to? Apa iki Kang? Kowe ora ngrasake lindu apa? Ora ngrasake lindu. Ya krasa ki krasa normal kok lindu ki. Wis biasa kaya kaget barang ki ngopo e? Rengok. Weh, kosek kae apa Dimas? Kae kok wah gedhe banget butane. Dimas, piye Kang? Iki sapa nanggap reyok? Gedhe banget. Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko jebol sanggar pelanggatan ki. Mongko para pepundhen lagi padha semedi ning sanggar pelanggatan. Ora urus tenan iki. Kandhani kok Kang. Yamene nanggap reyok ki wedan gedhe tenan iki Kang. Dipethuk kuwi mbok ditileki kuwi. Ono buta. Ayo buta, genah buta ndak tak omong iki. Sopo kowe? Ya, pancen aku sing jebol sanggar palanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran. Aku Dewa Mral, kowe sapa? Gatotkaca. Lho. Wis ngerti karo aku. Wis banyolan suwe kok ya mesti ditokke meneh. Kowe ngopo teko Malang kadhak methukke aku? Pepundhenku Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok kowe metu saka sanggar pelanggatan? Cetha genah yen kowe gendak sikara karo wong tuaku. Lah dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo wong tuamu Pandhawa, ora mung tak singkara le. Cetha genah yen Pandhawa saiki wis mati mapan ana wadukku. Mati dereng aku.
apa-apa. Wah, aku tiba tak cekel ora gelem. Julke ugu karepe dhewe. Julke adikku Gatotkaca kang sabar. Wis. Aja wani-wani karo buta kuwi kowe, Kang. Sebabe apa, Dimas? Percaya karo aku. Nek kowe kok nganti maju ora urung mesti bakal mung kewirangan kowe, Kang. Kewirangan kepiye, Dimas? Wis kene to tak urusane. Tak urusane iki. Ayo. Ngoculno Kakang Gatot diculke sik. Dikira ki apa aku ki ora ngerti to. Kok dadak dadi buta barang ki ngopo to, Pakde? Oh, iki do lungguh ngisor, Kang. Iki do paham ora to jane iki? Do lungguh ngisor. Rasopan doan iki. Iya, Dimas. Kok kowe ora wedi karo buta iki? Lah, berteman ya aku. Friendless padake. Apa friendless ki apa to jane iki? Kok dadi gedhe barang ki ngopo, Jede? umur sak aku ngene iki lagi seneng-senenge gedhe kok, Le. Oh, lah ya edan ya ane iki. Edan tenan iki. Ngopo kok dadak gedhe barang ki? Antasena, Piye, Pakde? nggonku dadi brahala ngene iki merga pepundhenmu. Bapakmu lekmu Janaka lekmu kembar wektu dina iki dibanjut dening dewa diunggahke nyang kayangan. Perlune arep dicemplungke Ntraka Yamani. Mula saka kuwi Antasena, kowe sak sedulurmu tunggunan negara Ngamarta aku tak munggah nyang kayangan. Dewa-dewa ora gelem balekke adikku. Tak walik jungring Salaka. Oh. Hei! Wis do ngerti to? Wis do ngerti nek buta iki mau ki wa Darma Kusuma. Iya, Dimas. Jan kegirisi. Kandhani kok. Mula to mula. Manungsa sing ora tau nesu, ora tau piye-piye anane mung sabar karo nerima ki. Nek wis kacenthok atine terus nesu ki mesti malah medeni. Kaya tawa Puntadewa iki mau. Panjenengane ora tau duka ning bareng duka langsung dadi buta gedune semono kuwi mau. Aku nek mung arep dadi gedhe kaya ngono kuwi mau ya iso. Wong aku ki kulino gedhe kok tanpa sebab kuwi nesu. Aku tanpa sebab lho. Iso gedhe aku ki. Dimas aja kesuwen Dimas. Ngopo ya kan? Kae sindene wis do siap. Aku ki selak pengen nonton limbukane. Oh, lah ya edan kowe iki, Yan. Ya. Ayo tak derekke, Kang. Ayo tak derekke.
bendo linggo sik, Mak. Iya, bendo lenggah sik. Ya, Do geger iki do ngopo ya iki? ya alhamdulillah ya, Nduk. Iya. Puji syukur kunjuk ngarsane Gusti Kang Karya Jagat. Iki ketemu meneh ana ing wayangan Celimen warga laras. Iya. Ning iki formate wayangan sewengi kaya adate, Nok. Wayangan sewengi. Dadi ora bubar jam 12. Ora, iki mengko ya bubare ya jam 3. 3 apa 4? Ya jam 6 apa jam 7. Mayang dhewe mengko. Tak tinggal medhun nek arep tekan jam 7. Sing ngendang wis males sing ngendang. Ora apa-apa. Kulinane males kok. Iki persembahan saka kadang-kadang grup PKWL Klasik. PKWL Klasik iki apa, Mak? Peduli kasih warga laras. Peduli kasih warga laras. Acarane Iki awak dhewe mangayu bagya ambal warsa grup PKWL Klasik, no. oh ngono to, Mak. Sing kepira? Ambal warsa ingkang kaping 3. 3. HUT PKWL yang ketiga. Iya. Karo ngiras pantes mangayu bagya Hari Wayang Dunia dan Hari Wayang Nasional. Iya. Mula ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan wonten ngarsanipun ingkang winantu ing pakurmatan utaminipun panjenengane Bapak Putra Dikari Gina Baladewa, Bapak Agus Suparman, Bapak Bambang Sukamto, Ibu Sutari, Bapak Suroso, Ibu Sulastri, Ibu Kris, Mbak Yani, Ibu Silestari, Bapak Nur Hidayat, Bapak Bambang, Bapak Aris Pemalang, Bapak Katiman, ugi keluarga Ibu Menik ingkang sedaya kala wau sami rawuh ing Pendopo Jodipati. Saha ngaturaken gunging panuwun kalian sedaya mbak-mbak, mas-mas, bapak-bapak lan ibu-ibu anggota grup PKWL dene semanten kawigatosanipun kangge kula duagi lan utaminipun paguyuban warga laras. Iya, Pak. Tepuk tangan dulu no. Lan iki sing cetha jumbuh karo jenengi ya kuwi peduli kasih warga laras. Iya. Iki pancen nyata terbukti saben-saben ana salah sawijining anggota warga laras sing dilalah lagi nandang kesusahan mesti gage-gage PKWL kuwi peduli nggatekake lan uga paring pisumbang lan maneh no. Piye? Grup PKWL kuwi saben taune mesti kagungan kersa wayangan. Nah, iki lho. Grup PKWL kuwi saben taune mesti wayangan. Mesti wayangan. Kuwi mujudake katresnan lan kepedulian karo awake dhewe lan utamane paguyuban warga laras. Mula saka kuwi awak dhewe lan kanca warga laras ngaturake gunging panuwun dene nganti semono kawi gatosane PKWL. Yo. Derek memuji mugi-mugi sedaya anggota PKWL Klasik kaparingan kabagas kawarasan lancar anggenipun sami makarya lumintu rezekinipun guyub rukun lestari langgeng anggenipun sami mangun kekadangan lan pasederekan. Amin. Selamat ulang tahun PKWL Klasik yang ketiga. Wes tepuk tangan kagem PKWL. Yes. Hebat iki. Wis harapanmu apa no kagem PKWL? Harapan semakin guyub rukun, semakin maju, kathah rezekine, sehat bagas waras. Amin. Pokok sedaya kompak saya tambah kompak tambah solid. Amin. Lan doa terbaik wis. Kuwi doa terbaik mencakup semuanya, Mak. Iya, ya, ya.
Iki ujube wis diaturake. Yo. Ning sadurunge awak dhewe seneng-seneng suka parisuka asung panglipur nyuwun wekdalipun kagem paring panjurung donga kagem swargi Bapak Kisina Nugroho mugi dipun apunten sedaya kalepatanipun dening Gusti Allah sedaya amal kesaenanipun dipun tampi jembar lan padhang kuburipun anut kapitadosanipun kiambak-kiambak ndedonga kula sumanggaaken. Cekap matur sembah nuwun. Kepiye, Pak? Neng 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 nong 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 nong. Kibote. Keyboard wis muni, Cuy. Saiki wayahe asung panglipur, suka-suka parisuka iki. Ning amprih becike nganu kono. Prayogane panjenengane Bapak Putra Dikari Gina Baladewa dipun aturi munggahing pendhapi kene. Yo. Nah, ya monggo nyuwun sepote kanca-kanca. dipun sepoti. Mune sapa, Mak? Alah nyok lali. Yo, kan sandiwara panggung. Oh. Bintang tamune apa? Ah, to. Antil. Mbak Lintang Kairo ae. Yo, Wis ketok menjilo. kuning dhewe. Piye, Dang? Wis kowe arep piye? Yo, diaturi jumeneng sik no. Monggo, Mbak Oke. Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek aja napa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Nggih. Gading Mas Gadang. Nggih, Sugeng Puripun Dalu. Canggih. Nggih. Nggih sugeng dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama- Sama Mas Gadang juga Iya. baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu Mas? Lah mben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun Nggih. kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Nggih. Gadang Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh iya. Obat mau obati apa? Oh, macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata Apa? empuh. Tajin. Nggih. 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 Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih. Anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih. Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan Sugeng Dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan
Gabusan. Nggih. Gabusan ini apa ya? Ya niki. Kok sing ngendang ku gabusan. Iki jatrapis. Aku arep muni neng mek ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Kuyup rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa teki Om Kiswan ya? Terus lemone alam apa-apa terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kertase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana Lintang. Nah, menika duet. Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh, le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding ki Aja Lamis iki ya duet. Ojo Tawang dan Ojo Lamis dari Ibu Menik ya tadi. Ibu Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. Nggih. Nelat ya Mas ya request-e. Nggih, niki wau lagi diaransemen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mong lagi 2 jam lho le. Muga ngaransemen iki. Proposal. Nggih, dipinangkani yang mana dulu Mas Gadi? Derek ajeng Kang Pundi riyen. Aja nderek kowe arep apa? Aku iso ana apa meneh diwaca sik. Oke. Saking Bu Samijah lali janjine. Lali janjine. Lali janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo kuwi. Gonggongan mengko. Gonggongan. Saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, terus nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, iki Terus enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono, Sinom Parijoto, Mbak Ayu. Nggih. Lewong Bu Prastiwi, wah Bude Prastiwi Lewong dengan lali janjine iki. Nah, pun. Oh nggih, niki muga nyawiji riyen mawon. Oh, muga nyawiji nggih, dulu. Nyawiji riyen. Nggih. Oh, kali minangkani sik bau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik. Kok kleru ding nemu buka. Biasane. Padahal biyen yo apal lho. Niki pun ketemu. Karang biyen. Pun. Ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha gitu. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari
gawe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko aja tresnomu kamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kutulung jaga atiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno iki nyawisi kowe ra ngabari kowe timbang atiku iki yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngucap janji siji panyuwun kutulung jaga atiku senajan apa tansah talakoni muga-muga tresno iki nyawisi sampun Jan iki lagi berapa jam ya Mas ngarape ini tadi nembe wau latihane isih bareng isak lagi bareng isak ki mulai latihan cek panas iki Mas ya nggih cek panas bar digodhog kok wah nggih terima kasih Mbak Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi nggih sing ngedram medhase ameng-ameng nyawa lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono wis gawe story iki nek ngembruki aku piye ya lah opone sing ngembruke kuwi mau ke story lawang kuwi mau nah iki terus apa meneh ding duet meneh ya mbok diselingi ya nganu wae sing ngono terus klasik oh sing klasik oh, dulu sing klasik apa yen ing kono. tawang yen ing tawang tadi permintaannya Ibu Menik oh nggih niku riyen mboten napa-napa Nggih. ing tawang nggih yen ing ini tawang beliaunya juga melihat dari live streaming ya nggih Mas live Taiwan. streaming Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Nggih. Alhamdulillah.
Yen ing tawang dulu ya, Mas. Nggih, Ndek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janjiku eling sumedet ras ing tias ingsun nimbas urang Mas aja kesusu. Gadang. Ayo. Ayo. Salah wis. Nimas ingsun prasopo sinek senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip. sebentar ya Mas. Sebentar. Ini mboten napa-napa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan Wes sik disiget sik. lagi softline maintenance. Itu pengen mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas soflene Mas. Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines.
Napa ditambal tubles saged lho. Ini masuk mata, Mas. Waduh. Masuk mata separuh sobatnya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa niku. Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah apik. Senengane sing separo. Tekan dikit mau ya bawane, Mas. Tekon ndi ya? Tekan Mbak Oh Barsari. iya, maaf ya Mas Gading, maaf Mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, moro-moro nggih, ya mboten mlebu ngono. Nggih, mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Soflan ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. Oh, kenapa Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Mangga. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Ah, Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo bali. Iya, aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep mriko. Hadap sini sayang no. Mbok Rin, mriki lho. Madhep Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk belum nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh iya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun mboten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Aku ngenteni tekamu bareng miku nang koso Kang Mas. Sontakan ki pawartamu. Ning ati
aku eling ayu Terima kasih Bapak. tangis ati pinarung suarane ratri mas tresnaku sunul ati Terima kasih. Matur sembah nuwun sangat Bapak Putra. Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Nggih. Tuku suka numpak pedahan. Cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh, ya. Sentose. Aku sarwa salah ya. Lah iki mau kan sawerane wis metu to Mas. Ah. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suka numpak pedahan ting. Guyo prukon warga PKWL klasik. Ya, Amin. Terima kasih Bapak Putra Dikarik. Yo, ora nggo spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra Dikari tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, iya. alambene. Dengar pantun. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air biar masak lho. Ya. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Sudah. Tadi apa habisin ing Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih, aja lamis. Ojo lamis. Aja lamis ki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mau. Selingi riyen. Kok tak Nggih, kalih lenggah. ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah Mas nuwun. Gading, Mas Nggih, matur Gading. sembah nuwun lenggah riyen. Nggih, benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki Wah. enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia.